Lah kok kowe tegel nundung terus Dewa? Wah, petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting amen. Lah ora dingonone sampean iki ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki. Kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendhono wae. Sinuwun punta Dewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung terus Dewa iki mergo dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya, sih. Niki kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndara Dewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku lima cacahe manembah niku lima wektu. Kok dilangi siji terus kula tak nyuwun pirsa, dasar sampean apa? Ayo Iwang Murbengrat mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kulo Koko Prabu pengayoman kulo ing Dorowati sarawu paduka keparenga rayi para ngaturaken pasgan ponokrami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu Ndorowati sesemban kulo Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mengistung kulo wayah kulo jagat ninggi yai sakanan tong bombong rawuh sing manipun ing ngoroko ing Ndorowati dupi kulo tampi timbalanipun kadang kulo yai Prabu Ngamarta asong pambaginipun maduka yai sampun kulo tampi akarya bombong birawaning manipun ing ngoroko ing Ndorowati namung kosok wangsulipun kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Amarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Kula pundi cundaka panglingga murda amawakur kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Ndorowati kawula nok-nokon meninggi Yai. Sampun mboten kirang prayogi pismanipun ing ngroko ing Ndorowati dinten sak mangke menika wonten proje ing Amarta. Yai Prabu Darma Kusuma sumawono Koko Prabu Baladewa sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datulaya Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa jagat wasesaning Bathara Wayah Kulo jagat Patik Indra Jala Dewaku Yai tansah pinangan ing kawidadane ring sambi kula sawanipun ing ngroko ing Mandura manggih widodo niskala durga mendhak kala sirna namung keparenga ingkang ngroko ngaturaken salam taklimipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Amarta Yai Prabu Puntadewa kula pun dicundhaka panglingga murda amawakna kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura, Yai Prabu. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang ngroko ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika. Yai Prabu Puntadewa. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku. Katangipun Kakang, ora kudu royo. Tak tampa sia diatur bekti kelawan pun Kakang, ora liwat pangestunipun Kakang wae tanpa nono. Ndak gegem dadiake jimat Kresna kakangku. Ora liwat prayoga nunggur welenggah. Iya, ora kudu royo kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning pun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Apa dine bule kakangku? Aku ngaturake basaku katuru, bule kakangku. Werkudara kadangipun Kakang tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ing Mandura. Ora liwat pangestunipun Kakang Janaka tak tampa. Siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tampa nono.
lumun dicunduk ke panglinggo murdo ama wahono kabagian ing gesangku lho mboten langkung kasekecak lho anggen jengan dikolenggah Arjuna ya wis kurang kono kepenak ya Janaka kaya wis prayoga penaptanipun kakang ing Datul ya Brajeng Amarta kok Prabu kula ngaturaken sembah mambek niku lho kunjuk kok Prabu kula ngaturaken sembah mambek niku lho kunjuk kembar ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana nek kula sedewa ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe niki kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi andadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi ing Amarta krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoka ing Dorowati bilih kelenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta saestu ingkang rayine diangrakit Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dorowati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda yayi nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampeyan dadosaken Marwata Suta manahipun ing Raka Indrawati namung semanteno kula suwun tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten sak trepipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata Indrawati krana menapa yayi pangrengkuhipun ing Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng garing Amarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng garing Indrawati kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinjo dhateng Projing Ndorowati kaecana jiga kelawan Mekewa Durgama Sangga Runggi Ndorowati karengko kados dene negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyos sing pangandika Maduka Kanjeng Koko Prabu ingkang saklajengipun kepareng sak mangke suka paring pangandikan menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak wong Projing Ngamarta menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadipun mraping pura kadang sentana miwah Ayoka ing Amarta monggo Koko Prabu kula kanthi positorum asiring Samirana mri Om Sekar Kado Renaning Driya saken kagat raos sing manahipun ingkang raing Ngamarta krana dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa Duka Koko Prabu mengkusu raos kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ing Dorowati yayi mugi andadosna ing kawuningan
Estunipun sampun wonten tigang condro etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndrawati kados ketaman pegeblug kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo. Monggo sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata. Miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tanantuk karya. Nalika semanten ingkang raka nglampahi sarenadri narite sesemek Anraja Mola bebantal Buta Sarimbak. Nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih. Negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Ndrawati. Nyuwun pamuntun Yai. Mboten marabara pepisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten namung wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun keparang sowan wonten Garimandura. Sareng kula suwuni priksa apa to sababe dening Yai Prabu keparang rawuh ana ing Praja Mandura. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih negari Ndrawati ketaman pegeblug mongko madal saring usada. Tumuli nedya nganti ingkang raka ing Mandura sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati ingkang raka kadhapuk dados saksi utama badhiaturipun Yai Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samiyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman pegeblug ngemadal saring usada. Tuwin kula boten badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura. Wonten sukulilaning penggalih paduka Yai Prabu. Hamba bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu ing Ndaraka. Koko Prabu Esti ning manah Pandhawa mboten badhe selak namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mula ingkang saking menika Koko Prabu kula badhe ananting dhateng sanggyaning para kadang namung saderengipun menapa kula dipun keparengaken sak mangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sak kadang supados saged ambirat penandhang ingkang tumanduk wonten Projing Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya menawi tinumbalan pusaka Jamus Kelima Sada, pusaka negari Ngamarta. Mekaten Koko Prabu kasinggihan mekaten. Werkudara, nggih. Monggo penemuning siadi kepiye? Yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling Projing Ndrawati. Mbarep kaganggu. Ora jeneng aku mbilani marang Kresna. Nanging elingana yen to wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung pepadhang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalu Kresna kakangku. Mulih ento panjen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada saka pangiraku mara kangge paringna. Paringna marang Kresna kakangku supaya negara Ndrawati bisa padhang, kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas, ya. Arjuna wonten paring adhawu. Penemuning siadi kepiye? Mboten marep-arep pisang dhateng pangandhiyanipun Kakang Mas Yudipati. Namung kula sarujuk kaliyan menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Koko Prabu. Mengkono Yayi kasinggihan mekaten. Nah, kula wonten maring adhawu. Mara siadi darbeya panemu. Kula ginamung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yudipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Kelima Sada menika dados sarana berat penandhang negari Ndrawati, menapa mboten langkung prayogi menawi pustaka Jamus Kelima Sada menika tumuli kacaosaken dhateng Koko Prabu Ndrawaka. Yai nakula iya tak tampa kang dadi penemuning siadi. Sedewa kula maring adhawu. Apa siadi darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadang ira kabeh iki? Kula nuwun mapunten.
menawi dipun keparengaken lan malilah paduka Kakang Prabu kula gadah pemanggih ingkang sekinipun benten kalian para kadang sedayanipun menapa dipun keparengaken munjuk atur ndak keparengake Yai Stewo yen perlu mara maju Dimas Ragil kadangipun ngagang ratune ratu tama pati pati linoe pranayaka tiasraharjo panagare becik-becik parandene tandati kaliyasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribeti pung pung Yayi Sedewa darbe penemu apa nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladene dumawing tawang tuwang nuwun mampun ten Kakang Prabu ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Kakang Prabu ngengingi babakan pustaka jamus miyang jimat kelima sada anggenipun badhe dipun sonampil dening Kakang Prabu Ndarawati krana mampunten sepisan kula badhe munjuk atur bilih pusaka pustaka jamus kelima sada menika pusakanipun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka jamus kelima sada menika badhe apes jayanipun tegesipun menawi wonten tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejahipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring mongko pusaka badhe dipun suwun ngambil dening Kakang Prabu Ndarawati kula nuwun mampunten menawi anggenipun nyuwun ngambil menika namung badhe kinarya srana tembungipun ngados mekaten mbok menawi kula ikhlas namung gandeng pengendianipun Kakang Prabu Ndarawati menika paring dawuh nyuwun ngampil pustaka jamus kliwa sada kinarya tumbal Kakang Prabu nyuwun mangapunten ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka jamus miyang jimat kliwa sada mila menawi Kakang Prabu Ndarawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka jamus kliwa sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh sedayanipun sami nglilakaken nanging kula nyuwun mangapunten menawi Sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka jamus kliwa sada Kakang Prabu Sedewa wonten dawuh aja kumo lancang ucapmu aja ngawu gawar aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener nanging ora bener tumraping sapa wae kowe ngerti ora Kresna kakangku wis sapa inggih menika kadang kula sepuh kejaba kadangmu tuwa menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa ateges Pandhawa iso kaya ngene kahanane mergo dibantu dening Kresna kakangku penangape ngatasi Kresna mbutuhake pustaka jamus kelima sada teko kowe gundheli pusaka negara Ngamarta nyuwun mapunten Mas kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal kula mboten ikhlas kula ingkang nggundheli krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nyuwun mampunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta turta kula nyuwun mampunten wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nang atining menungsa sapa sing ngerti kula nuwun sewu lho kula mboten cubriya kaliyan Kakang Prabu Ndarawati mboten namung samangke kathah telik mangendrajala ingkang api-api dados sederek nanging sak nyatanipun menika panjalmaning mengsah ing namo badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa menika kathah lho Kakang Mas jagat rupane lho manes maning gagalan wah buku arepe dhewe lah kok sekelima tembung ing Sedewa kok nyelentik talingan ngilani dadane wong Ndarawati. Heh Sedewa, wonten dawuh kok ora Bu. Mesine kowe ngerti yen to Yayi Prabu Ndarawati kuwi pujangganing para Pandhawa.
Srawung Yai Kresna kelawan para Pandhawa kuwi ora mung ngitungan dina, nanging wis tetahunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Prabu Durawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap ya to kedong jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo Cubriya karo Yai Prabu Durawati. Nyuwun pangapunten kok Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Menapa kula aturake meniko adhedhasar bener iki mawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku Mandura. Yen pancen kowe ora ngrilakke pustaka Jamus Lima Sada, tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Kowe wani karo aku, kowe wani karo Mbarep, kowe wani karo Jelamprung, luwe-luwe kowe wani karo Kresna kakangku. Nyuwun pangapunten, sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih, teko kula dipun lepataken menika dados pundi? Kula nuwun sewu lho Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin, sampun dados sarana memangsaan. Kula menika ingkang rayi. Kula ugi nggadahi pemanggih, kula nggadahi hak matur ngersanipun Kakang Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Kakang Prabu Durawati menika nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya sarana, kula ikhlasne lenggo tumbal, kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas, kowe ora nglilakke pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku. Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kalian panjenengan. Menika mboten wonten gandheng cenengipun wantun kalian kadang sepuh, menapa mboten menika mboten wonten gandheng cenengipun? Menika pemanggih, pemanggih kok digathuk, gathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kakang Mas. Ora usah cerewet. Wah, malah murang karo wong gelak. Pintro Jara Langit kowe ora menang karo Werkudara. Sedewa. Kresna kuwi kadangmu tuwa. Kresna kuwi sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene merga pambyan ning Yai Prabu Durawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Yai Kresna ora mbok etung iki karepmu piye? Inggih, kula nyuwun pangapunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajenge tangan menipun niku boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Kakang Prabu Durawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung. Kula nyuwun ugi Pandhawa le gawe apik karo Darawati ya kudu ditung. Wah, jan kuwi pancen nyel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki Wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Iya. Inggih. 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 Ayo Wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani Wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Yen nyepet marang mripate Werkudara ilang-ilang andhong siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi kula mekaten inggih, kepareng kula badhe munjuk atur. Yo, badhe karo naning kaswase dosang kondo astratmaja. Long lalu mangulati Surya mangrangsang. Om Werkudara. Oh. Aku tak takon karo Si Adi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun Kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas sing dadi ratu ning Amarta kuwi sapa? Kowe. Kena ngapa panguwasaning ratu kalah karo Kadangata ya kuwi sing jeneng Werkudara? Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa butang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek sak sae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe gone ninggal negara Amarta. Aku ngerti pambegane ragil.
Monggo yen wis tentrem adine tumuli bali marang bumi Rotawu, wis ora sambo gagas. Yen pancen sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan yo Yayi, yo tenan. Aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Yo, monggo tak goleane. Iya ya Dimas Koko Prabu, Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tegesipun kula mboten badhe kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karena kisahipun kadang kula Yayi Sriwa. Namung semantena gandeng mboten wonten ingkang gumana musik wonten sanget manahipun ing Raka Ndorowati kejawi namung damel tentrem negari ing Ndorowati tumuntun sak mangke kula suwun pustaka Jamus Klima Sada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndorowati. Malah sak mangke menawi Ndorowati sampun ketingal padhang. Kula ngunduraken pusaka Jamus Klima Sada bebarengan kan kadang kula pun Werkudara kula nyebadhe angulari wonten pundi kadang kula pun Nyai Sedewa. Ing tansah marep pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi oh Koko Prabu menawi kula mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun kadang kula sedayanipun tumuli pustaka Jamus Klima Sada kula aturi nampi. Sasamunipun ing Raka nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndorowati. Koko Prabu. Nggih. Sawetawis Koko Prabu lenggah wonten negari Ngamarta rumiyin. Mangke menawi sampun padhang lelampahan negari Ndorowati, tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja suwe-suwe Kresna. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara pun kakang nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Arjuna pun kakang Noto Ndorowati sinambi amundi pustaka Jamus Klima Sada ingkang mesti nampi saking Nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma sepi samun madyaning Gatulaya samya goreh rungah mring penggali ing piyambak-piyambak krana mengkring sang Nata ing Ndorowati kedadak geger njaba apa to kang dadi darunane ora numancan puruk rangke gajah medhun saka wandilan kejawi utusan saking Karang Kadempel nenggih Kelurahan Petruk Kantong Bolong Sumawon Kelurahan Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindho soto metarangan
astaniro kali pisan yen ngandika magawe pranto yen ngandika magawe pranto Doro yeah. Mengker koko Prabing Dorowati lah kok iki ora pangling suwaning pono kawan Petruk kelawan Bagong. Wah kere-kere dong opoy suwan oleh negara Ngamarta Petruk karo Bagong timbalono wikadine opo opo duwe karep setyo dewi opo pancen diutus karo bapakne Werkudara Prayogakno yo Petro pono kawan Petro padha rejo sak praptaniro pono kawan nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tulamanu wilujeng sowan kula niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumung kenging mangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Pono kawan Bagong padha rarejo sak praptamu. Pono kawan Bagong padha rarejo sak praptamu. Pono kawan Bagong padha rarejo sak praptamu. Werkudara opo? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirae. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. Sapa? Kowe. Sing timbali? Sinuwun punta. Bagong, nan. Padha rarejo sak praptamu, Bagong. Nun ame-ame nderek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki lho dune dumawaing tawang ning ana lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padha rarejo sak praptamu. Wilujeng. Niring sambi kala marang kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Kandel ora iki. Aku ngomong to mau mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu areman. Edian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe. Wah. Petruk padha slamet tekamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk ndak tampa. Bagong. Nun. Padha rarejo sak praptamu. Slamet. Wong edan ora basa karo bendara. Aku tak kon lus-lus sira kok tok-tok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresno karo kowe. Tresno kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahku du, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna ro abdi ngono kok mak jelu. Moko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep. Gedhe tenane. Cleng ngono nang ngendhas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe kok. Pengetunipun Ndara werku Ndara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha rarejo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngidin. Iya, Petruk. Bagong padha rarejo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa.
Petro Bodorarjo sak pratamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Sapa, Gong? Sinun Prabu Baladewa sro tenan. Ora nganggo tes-tes ngono. Petro Bodorarjo sak pratamu mak peng-peng-peng nang kuping. Ngerti omong aku seru kan dadak omongnya apa kowe? Nggih pun meneng-meneng ora dadak omong kowe ora. Petro selamat kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano. Nun nggih. Bagong Padarjo. Ngendi men dalam Baladewa? Ah, jan iki. Serune ra jama-jama. Berarti merke apa nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ayo. Srone raja mawi lujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tuwa. Nah, semono wae penak kok. Dicilekke salvo-salume meneh. Apa? Apa gong salume? Volume ya salume ora. Ora sastra-sastra wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogan ngono lho. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Petro dalem. Ana wigati apa Petro? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petro. Ong. Ong. Suram-suram diwangkara kengken ler mangus wakang layon dinyo ilang kang memah nise wadanani ro layu kumel kucem rah nyomaratani hong sangat ngentikane Bandara Puntadewa Petro sowanen nang apa iku kula mboten iso ngampet sedih ngati kula ayo tulapke sarungku tak ajar kowe kaya jeli kaya jeli Napa Petro? Mungkin dados nang kawulingan. Aja mundur. Pun nonton sewulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandang raga, mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petro? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap kedip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Lha niki nunggu sesasi ale gareng kale Bagong bapak. Ya Kang. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lu bingung. Ya Petro. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumet. Nika kula umbeni diapet. Ya Kang.
anggere wetenge lara tak ombeni paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem gareng tilem Bagong ya turu. Mergo wis pirang-pirang dina ora iso turu mergo nunggu bapak. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam setengah loro nek mboten kelentu. Setengah kalih dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petro. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya Le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Bareng-bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petro kowe tak kongkon ning negara Amarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Wonten niku sesuk-esuk dit mangkato. Bareng wonten niku terus bapak ngletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng sawang ning Pandhawa gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara Bagong yo melu lara Bagong kula jak sawan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti ana dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sawan kula dateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satri ing ngateteken nati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dateng kesaenanipun bapak, ngertos dateng budi pekertinipun bapak anggenipun tansah bantu dateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mulandara kula suwun kanthi sanget. Ndara-ndara Pandhawa kepareng ora rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas sature Petruk. Lah kok dadi atiku keloro-loro yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku keloro-loro. Petro. Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngonten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngonten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng salampah kula suwan dateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak. Mbok menawa Bapak Semar krawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya, Petro. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya, Petro. Sebab yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Mergo etungen Petro ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga, tindak? Iya, Petro. Mongko sangertos kula, Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho.
ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusik lho, kusik, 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 kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh, ngono kok seragam SD. Abang putih ya? Nah iya. Aku kok lambine ora putih. Teles e? Oh iya wis. Mau katok tok aku. Sebabe pripun? Petro Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada Kinarya Tumbal negara ing Ndarawati nggone Ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung sedewa ingkang gondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa gondheli pustaka Jamus Kelima Sada mboten entuk diasta dening Sinuhun Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh. Utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula Pandhawa bakal asor derajate, luwe-luwe ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan wong kang ora seneng kelawan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku terus. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabu Mandarawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Lho bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tu minta elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos, ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae. Nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa menika gandheng karo Sinuhun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuhun Prabu Ndarawati menika malik tingal, merga Sinuhun Ndarawati menika isih wujud menungsa, sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dan niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti. Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadang utawa pepunden ming Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adrenggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandheng Sedewa tetep gondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Candhak undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentolo nundung keng rayi ragil niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ning perkara sampean dasare ngebote karo Sinuhun Prabu Ndarawati sampean mentolo nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan pirsa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kualon kaya nresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe nresnani adimu kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe nresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung terus Dewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting, nuting-nuting ya men. Lah ora dingonone sampean iki ora kapok.
Dadi sing marahi Sindoro Werkudara marah besar iki. Kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendhono wae. Sinuwun Punta Dewa dawuh karo Petro sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung terus dewa iki mergo dijontrot ucape Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo Tru, genti kowe Tru. Ya, sih. Niki kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku lima cacahe manembah niku lima wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, ora omong apa saiki kowe. Hmm? Sing dadi to sumbering perkara iki mengko kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalin Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku iki ming ngandake nek Sedewa iki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna iki diwani karo Sedewa. Tan trimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe terus aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampean kula goleki Ndara Sedewa, sampean mesti moh. Nek sampean moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petro. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa lima cacahe. Mbok menawa Pandhawa lima cacahe iki dadi srana musadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Arang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange wong lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petro. Ayo Gong, sik aku rung kata-katai. Oh iya, iya. Karo mikir karo heeh iki nang ndek kata-kata sik kok terus kesih terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lur. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing luput kejaba Ndara Werkudara kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tuntang bol kok ora gelem. Mula ganti ya bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkara Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus itu salahnya aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tangi nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho iki. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel luwung Bagong mati ning negara Ngamarta. Mbangane Bagong pro bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora Tru. Nek nah, arep mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme Tru. Aku wis ngeleng banget e. Kok ya muni ngono. Mau anakku cilik-cilik. Oh, iki lahir batin belane bapak Tru. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki perlu dirembuk, ora mung dirembuk. Ning kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi. Wah. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayung, Truk. Kene wis mulai panas lho iki sar tantang-tantangan lho. Iya, iya. Sampean kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Wah, sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung nek wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo ngroko Prabu Sri Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean, nepsu sampean ditetangi dening Nalendra Mandura ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampean kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep apa? Ayo Gong, wis gayeng iki Gong. Kono piye kono gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trimo areng apa iki mengkari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke wae ya terus aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun gawe Ndara Sedewa, kula sing ora trimo. Bandir mlane Petruk ya areng apa? Eh, lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo? Ha, golek apa ora?
tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawan para Pandhawa. Luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning arepe mbarep kakangku. Wah, wani karo werku Dara. Ning endi papane wong neter katidayan alon-alon negara Ngamarta diteter. Petruk apa werku Dara sing tekani pati. Gong, eh? Iki sedadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho, pitik iki. Ayo. Kowe iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Lho. Kowe. Kok cangkem itu. Asale ngeyel kowe ora. Madhep rono? Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe werku Dara. Aku bola dewa yang gawa alu gara ya kula orang terima. Wah soyo mabang ke kuping kula terima kaya harap apa pokoknya sampean orang gelam gulain terus dewa kula nyuwun mampun tetep pani harus sampean itu orang Melayu tak deplok dasmu. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap ming siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek sing nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD pakel kene. Ora tahu aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya ming SD terus. Lo tetep tangguh saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa ora sakoken gunem sing tanpa guna. Ayo, kae, mar, kae, pancen mulih kae aja. Ayo. Ayo, kowe ngono ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lelimbukane kewengan. Yo. Cekak-cekak yo. Ulibu arung karuan gayenge. Oh iya ndam yo. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Eh, sirmu piye? Butuh iku kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werku Dara, loro Ndara Baladewa ora iso golek Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya ora weteng Karang Kajembel, rawe rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Wani kalau Baladewa, sing tawan dene apa? Wah, dalah. Bagong wis ngalake Prabala Dewa pesanan Sanjara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Ning endi? Pamenune terkate ayo. Jemetu Jawa tandinge kerijawan. Bola bali nek cah edan ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku amin tak bebeda kaya ngono gendandapan mongko sandale sandal lunyu ayo gua mlaku kaya main seki cusut jebles geguyu karo warga Ngamarta. Iya Bagong nggih. Kalau nyajen-nyajen periksa jen ceritanya ngonten-ngonten lho. Iya Bagong, mancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werku Dara ditundung lunga wonten ingkang netangi kamur kaning Werku Dara Koko Prabu Baladewa. Eh diantren. Kodoh kaya ngono ya Nayaka Praja Negara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Anu nggih. Manggelake kan. Jan. Iya Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa?
saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nilai ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Ulayen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 0 6. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng. Do cilaka iki. Konangan iki tak tambahi nul dhewe bolpene biru. Mongko 05 ne ireng ya wis. Niku ngono niku pas nulis dit niku bolpene entek. Oh ngono ora ora ngapusi to mboten. Nekula wonten maring adawu pundhutna Prabayadana iki istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wah, sapa ngerti nang tuyul. Soale sak niki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macam-macam. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar iki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ra. Semar kudu mbeni ro ngemplek ra wis modar. Mane ming gerang-gerang paneng nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambah pangestu nggih, Den. Iya, iya. Syukur bagi Waka Prabulan Werkudara eling Purwaduk sinanggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih, nyuwun pamit, Ndara. Iya, iya, sing ati-ati para. Akoni Bandayuda nuni nggih ngestaken dawuh. Yai nakulo, wonten timbalan ing adawu. Kinarya lega penggalih Kyai Semar, ayo Yai, disiki sowan marang Karang Kadempel. Wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna ngestaken dawuh. Kula nonton ngestaken dawuh monggo ora kula dherekaken. Babar pisan budhalana kang padha sebo ing sun kundur ngedaton, kawula nonton ngestaken dawuh. Nyun pamit madal masilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yai nakulo. Purno gatine manangkilan. Sanata Sukundur ngedhaton jlok saking dampar kencana kinapit gambaran gading gadhedhaken sanggaring Prumban Cedhi. Manggung tetanggung Joko Paloro. Ing samyang ngambil upatraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane.
Sakyana Patih undang ing Prawadya Bala Pak Sur Tambur Myang Suling Pepanden Dalutak Miwa Bandiro Kakondo Mawarno Warno Bindo Jolo Triana Sri Kaworyan Pung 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 Ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Semadung Dawu. Wonten mari damel menapa dening Paduka Prabu Ngawi sanggyaning para putra, putra ing Jodipati, Rama Kyai, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Gatot ndak tampa. Ya Gatotkaca ndak tampa. Wong Prabu ingkang putra ing Janggarpunipun Antarja ngaturaken sembah pangabdi kula kunjuk. Ya Antarja ndak tampa. Rama Kyai sembah kula. Ya Antarja ndak tampa. Pak Di aku ngaturke bekti aku katur ya Pak Di. Yo Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Yo Cahedan tak tampa. Wonten mari damel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu ing Mandura ngawi sanggening para putra ing Jodipati. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pak Di? Waktu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu ing Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak jodi panake Siwerkudara supaya goleki ponokawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karang Kedempel yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karang Kedempel kowe tak paringi Purbawasesa mulasara kelawan ponokawan sakarune mau liripun kados pun dening Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa wae dene kula kedah mentolo dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pak Di. Sebab apa kok nganti Pak Di dawuh kaya mengkono? Ngerti yo. Soane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ke Taman Pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka kula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angalini jujulan usuli. Soane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Mongko Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karang Kedempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang mergolungan istiwa nalika semana Yayi Prabu Darmaji paring dawuh yen tulungan istiwa ditundung karo Werkudara. Werkudara anane nundung lawan istiwa merga nalika semana tak sambati merga sedewa dakwa yen to Yayi Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula waktu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen ponokawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gusik, gusik Kang, aja mangkat sik Kang. Antasena apa? Sik Pak Di. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapak Werkudara monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tersih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Loh, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tersih miturut critane Pak Di, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pak Di Baladewa. Loh, luputku piye? Wah, caidan. Sik, meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gutang sebabe
mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo kan Pandhawa bakal gampang gone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekelangan pustaka Jamus Limasada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Lho Mak Cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau, Mak Cilik Sedewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lak kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa kuwi arang kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti mau apa? Amangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Hus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja tok kon mentala karo ponokawan kosek. Mula Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja kok mentala ro Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gadut Kakang Antarja kuwi ngerti lelabuhane ponokawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gadut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garuk Kaca kuwi tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo ponokawan dheweke omah. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek panjen Petruk karo Bagong ora gelem bali, rudha mari peksa. Dipaksa yen perlu tak paringi Purbawasesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati e, Dik. Nganggo ati wong arep temandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodibati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh. Ora usah nesu. Urung rampung le takon wis. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Kosek, sampeyan kena ndukane Pak Lek, nek pancen Pak Lek ki salah. Ning Pak Lek Sedewa ki bener nggondeli pustaka Jamus Limasada. Mergo tekan jaman napa wae, pusaka pustaka Jamus Limasada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki itung-itungan. Heeh. Wong labuh ki itung-itungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tua malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tua iku ora selawase bener, ora. Wong tua li ya sok-sok salah. Nek mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah, ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Nah, ning kene iki ketok banget. Dating pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti kuwi apa? Ora ngerti kowe, wis dira lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki rabu Pandhawa ora mung nalika ana ing negara lho, Pak. Ora ana ora nika ana ning kedaton lho.
Ning jaman Pandhawa kroyo-royo mapan ning alas prihatin Tapa Brata mlebu ngalas metu ngalas manjing desa Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis Ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikaning Semar ora bakal sak traju ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora Werkudara ora sang gagas Antasena Petruk Bagong tundurke dhewe. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban batuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora sampe melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disini ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pakde Mandura rak ngendikake to nek Semar loro bisane Waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya. Tiliki. Iya, Dimas. Kang Ngontorjo? Iya, Dimas. Tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora meng kosongan. Ora kaya dek aku loro to tiliki kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah di masar ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Dimandura karo Bopo Jodipati, Kang. Yo Dimas. Suwi, Gong. Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau bengo-bengo keringin kurung. Terus Ndara Werkudara mengge-mengge terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwi banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep. Resep sing wingi ditebusnya lho. Heeh. Ha iki tak ijelke Sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tok ijolke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair, cair. Didum le. Wis. Nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didum-didum. Iki hakku. Ta omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo apus-apus. Nek didum rada ora lara. Mbok menah men lara ora masalah. Kowe iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, njogo ati ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Puntadewa iki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Eh arep tak nggo keramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik iki nek dienggo leduwite lenggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men.
ora masalah pokoknya. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. Rong gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. Rong gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mangan-mangan mudang-medeng ngombang-ngombe. Karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satrio sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petro aja mlayu. Ngandel ora. Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sopo sing nantang Werkudara? Wis jeleh nyawang gelaring jagat Esmi Rembulan. Jeleh urip ning alam padang jalu tak pateni model piye kowe? Den. Kulo niku ngabdi lho. Kulo niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten nika niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak wantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe isin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara mongko Petruk mlayune itik-itik Werkudara buantre raja majamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong. Nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Gonmu nantang karo aku kowe nyias karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa? Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Wadake aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejak apa wae? Aku wis kahanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Melayu kok ayo. Mati aku. Ndara Werkudara buanter banget nendangi wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu terus ampe ngopo terus ampe awake ndonga sak iso-isane mergane iki modar tenan awake dhewe yakin lah ngopo mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak delak doyak Ndara Werkudara. Kowe doyak Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndisika tro. Yo yo yo. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat to kono. Petruk mlayu cekelen. Keluen cengle. Wis gak ndonga.
njaluk nang ngisor Sembojo apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejah siramu mudar. Durantasena kuwi piyai luhur. Piyai iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kok kaya nomong, Tru. Bekti kula, Den. Yo. Selamat to, Tru. Pengestune wilujeng. Melayu-melayu ngopo? Apa kowe? Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek melayu, engko nek omong melayu-melayu doyak ndoro Werkudara. Aku tekan kene kon metuke, Tru. Nyok tambah ono deal. Iya, Tru, aku tak jajan es teh. Aku njaluk, Gong. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngokek-ngokek dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Meh nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Wit melayu ngopo? Sampeyan tekan riki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan riki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru, wis. Pokoke diikhlaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel merucut. Wis ikhlas ngono wae, Gandara mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe ki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to, Lur? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lah sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gonggong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Sungane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Abang wedi kok ora kepoyo ora. Ku doyak bapak. Nggih. Wah, halus. Ku doyak bapak. Ngopo terus kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Sito, Gong. Waduh. Weteng kula ora banget, Gong. Eh, kowe dagel aku eh. Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak. Nggih. Asebabe nah, Keng Rama nundung Dara Sedewa. Nundung mak Pak Cilik Sedewa. Nggih. Lah terus ana hubungane apa sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa? Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gotang. Pamriye, nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus 5 sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gotang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Oh, bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kalih Keng Rama mergo Keng Rama nundung Dara Sedewa. Oh, ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari bangsa kula wonten kan Keng Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Nyodimutnya. Mah. Ngirung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres, ora uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene metuke kowe ki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ting ting tak ding ting ting. Nek ting ting tak ding ting ting.
ding ding tan ding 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 tan ding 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 ding. Munio, Munio Petruk mati. Culek matamu. Gue kini gue ngeyem-yemi ya. Gue diyem-yemi. Mengko nek wis kowe leno fres. Nggih, Den? Ora. Adil. Seneng ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya ya wis ora apa-apa. Den, apa? Kula doyak ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petro. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane ingkang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Eh, iki. Saiki do pindah kene. Ya pindah kono. Iki pindah kono iki. Kamu pindah kena? Duh kok aku kepengen menang karo bapak karo pak di Baladewa. Gak pengen supaya bapak ini kesempatan pendawa rawa tengkara kadempel manut aku. Gak tak gawe wirangi bapak karo Siwa Mandura. Carane? Kau tak dandani. Dandani coro? Kau tak dandani Petro, tak dandani coro Baladewa Bagong, tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius tenan nih. Wah, iki jos gong iki, jos piye? Amang-amang nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Modar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung arep dipateni alus-alusan no, terus. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara to. Ha iya. Nggleleng iki aku. Nggleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet ambegan. Wah. Tok denge ya. Mandi kuning. Do ngampet ambegan. Bagus ngampet ambegan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Ing tete prani manganak hanong paricata mbak lume mbak. Dijambur. Balume mbak lamun mambeng rumbak ing samudra angro. Sida ora iki ora omong ngenteni le njupuk wayang. Oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Ae maneh man to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Suluh meneh mawon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinuhmaya sinuhmaya winayu ing asepi ong mandi panyuning sang Antasena.
ilang wujuding lora Petruk miwak lora Bagong ono noto mandro tuwin Raden Haryawerkudara. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun kita? Kowe rung krasa piye dereng? Wis dadi bala dewa, Truk. Estu napa? Wela domongi kok. Waduh. Ngapa e? Ngapa-ngapa ora. Rung krasa apa, Gong? Ureng isih biasa e. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini aroma ora, Dadak? Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya bolo diwa tenan. Gong. Nun, lelinggo sing apik. Malangkrik. Tangan sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Rontosena? Nah, nek Petruk wis pas warane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe iki sithik. Wah. Rodo dineh, rodo antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi bala dewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diambet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak salah dotokan kene, Gong. Oh, nah rada-rada. Gedhe iki sithik, Gas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhe no. Wah. Pisan, Gas. Wah. Wah kuwi pas kuwi. Ngene mung cendheke. Ora apa-apa, ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa. Anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bapa Jodipati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak awatur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel jan repot aku. Aku mung ngene aku. Aja putus asa to, Gong. Saya tak jajake es teh. Ya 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 wis. Omeng paitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Wis ngono wis ora ketara kok. Iya.
Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Omingso sapa saking cepete mingso. Mungsuhe padha karo bapak. Bojoku adek. Aku bapakmu kang bakal drakulake mungsu ke bapak takake iki kontes. Wis sak karemu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Warku Dara. Bole Dawa. Bole Dawa dengu. Bola Dewa. Bola Dewa kakangku apa? Sing prayitna ngati-ati Dimas. Wah, iya. Aja kawatin. Antasena Mudura. Mungsu lak trajange. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mungkin nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono, weh lah. Power ku dolo mungsu awake menungso ora tatanan. Waduh lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku maca nang ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Heh, iki Baladewa. Jonangun. Wuluh edan iki. Omongane sampeyan ae dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawar aku ora menungsa tataran kembali marang nata maju aku bae. Darwe. Petro ketemu Baladewa tenan. Diantel prol glangsar. Kapomu kawan kowe? Wah. Sawi. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Aja ngawur. Iki Werku Dara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werku Dara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah. Ngembari karo Werku Dara. Wah, suarane ora pangling. Barang tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bletuk mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mulane aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal
niti periksa kelawan gegeran kae lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriani temen nyubriani kados sundi lah kae kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa perang karo Baladewa kae karo piye Setyaki mboten dawuh ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong, suarane, Gong. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu lah turi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku panas paning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Delok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, inggih kula ngertos. Sabar. Yo sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Yo. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe piye? Lho. Kerso ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbah. Oh, konangan ah, Truk. Yo salen yo sik to. Mani ngene iki sik men gayeng ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis wis ilang. Pagebluk iki tumomo, ilang kados pundi? Pagebluk menapa kok Prabu? Kose to. Yai Prabu mau tekan kene. Aku yang ngenderekake wonten wigatine yen ngambil pustaka jamus kuwi masa teng wigati kinarya tumbal wadali praja ndara iki taman begebluk lha kok sadius tekan kene iki apa Ndarawati wis tentrem mangkrum yen Setyaki wonten dawuh kowe seksine ya kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu lah apa kowe kandhani ngayal senengane wae ngarani karo wong kusut kaya iki menang ora? Lho, aku nonton Ndarawati. Iya, ning menang ora? Ora menang tak bubuti bringos kowe. Wah. Menang aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka duwer. Duwer dengkulmu mloncot. Wis gong, orang anu mau iki. Men ket mau dunake duar. Aku nendang ora dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ana apa-apane terus. Nek ora mati, sing penting ora mati. Ha iya. Mangkrem yen ning sadurunge ayo. Pono kan Petruk Salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo Salin. Ngayel, ayo Salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok ndadak aleman. Yo, bubar pisan, Gong. Wah. Ganti klambi. Wah, yo. Waduh, gaya ora.
mangane, Bagong kon salin angel. Rasido ngelucu, truk. Abi ya singgahke wisan. Iya. Wis kowe saiki padha sumeneo nggih. Koko Prabu nggih. Mesthi kemawon Maduka menika kedahipun Prayitna, Prayitna to kese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Kimasada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampun nata Ndarawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus lah terus sing ngopo saka Jamus Kimasada mau sapa? Wujute ya kowe Kresna kowe lha. Wah. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes Koko Prabu, Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kapokmu ora kowe. Domongi ngeyel. Wong nek muni nduwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Yo gelutne yo. Us. Mangkel aku kok. Senengane kok wong kok anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa kowe? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah. Waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura wae. Ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Kimasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhake? Ngibarate sego ing wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese kawani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Kimasada sarta ora nganti lawan Adimu Ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel jlamprung tak ajake nekula tak kandine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura, Semar. Konang sorong sorot hitam badan Ong Ong Kakang Semar Kakang Badranaya jebul bener apa kang diaturake kawan Petro apa dene Bagong yen to Kakang Semar nandang rugo Kakang iki punta dewa usawan ana ing Karang Kadempel. Wah, Dipol. Aku njaluk ngapura.
Aku isuwan oleh Karang Kadempel, Kakang Budronoyo, Kakang Semar, ojo nikake lawan para Pandhawa, Kakang Semar para gage wungwa. Warasa Kakang Budronoyo, jagat waisaning Batara Wayah para jagat. Kakang Semar, mura dak suwun Kakang Nayantaka maringa dawuh, sejatine eneng apa? Dene Kakang Semar teko nandhang ruga. Mongko Kresna ora nate pangling lawan watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar kuwi duwe kegayuhan ora nate kawya sing pangandikan kanthi cetha nanging ginebeng ana ing jroning penggalih. Kakang Nayantaka, Kakang Semar darbe kegayuhan apa? Kakang Semar darbe panjaluk apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang kadeyan ing padha suwana ning Karang Kadempel. Kakang Nayantaka, semareka den prayetna samurires eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing Dupimi danget sabdanipun ingkang bendoro nenggih nata ing Darwati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadya gumaregel penggaling Kelurahan Semar Badranaya milon-lonan mandhap saking patenggan dengongok Sang Badranaya lenggah sekeca kaget sangganing para Pandhawa wau titiyani gandayani trisanya Katen prayetna semure resiko bali titiyani gandayani trisanya purnama sasi ndara kula ndara punta dewa ndara werkudara ndara janaka ndara kresna iya Kakang Semar iya Dipol iya Kakang Semar syukur yen to Kakang Semar wis katon luwe prayuga dina samengko syukur Kakang Semar. Wah, Bapak Waras, Truk. Wah, Bapak Waras, Gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat. Tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak iki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar, ora usah dadak api-api nandang ruga sejatine apa ingkang ginayuh. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang piye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Suralaya kula kepengin kembali marang kayangan Suralaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal, mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tan prabeda gesang wonten ing kayuwangan. Kebak ing katentreman, kebak ing kabungan. Seranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregaing para kawula gumregaing sedaya para
kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pangarepe, ah kawula menika bakal saya percaya karo sampeyan. Percaya ning kawula karo Ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem. Praja ingkang gemah aripah lajinawi embane kawula sami urip wonten ing kayiwangan. Wah, Dipol. Teko luhur temen gegayuhamu. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh kelawan Petruk, mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tumanduk ning praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sedewa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta. Iya, Kakang Semar. Lah, sing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adiku Jodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Kelima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Niki. Niki mertandake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka Jamus Kelima Sada ical iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Kelima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Ngamarta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dateng mubal babaling nafsu, nuruti dateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipusirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mirsani kanthi teliti. Wah, aku luput. Boten ping cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Kelima Sada ora ketemu, lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar wigar. Mula Sinuwun Dwarawati kali Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa. Sinayang manggelung minturaken dewi kramanira kang mitiraning asta ning asta Bintoro. Nggih. Aja serik rasamu.
yen to didhawuhi dening Kakang Semarapan iki dadi kewajibane awake dhewe. Yo. Ilanging pustaka Jamus Lima Sada sing ngasta wujud nata Ndarawati nadyan dudupun Kakang nang dadi kewajibanku ngupaya pustaka Jamus Lima Sada. Yo. Semono gawerku Daraja Wekah ngono ngupaya ana demo ragil supaya kelakon panjangkaning Kakang Semar merga miturut pitunganing nata Ndarawati. Apa ingin digayuh dening Kakang Nayantaka kuwi pancen luhur. Ora sah dadak kakehan gunung. Dibudhalake kowe mabura ana ing dirgantara aku tak metu daratan karo Janaka. Ayo di. Pandhan moncar dinonir kekonang suram-sara tetan padhang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga ya jagat nang istungkur wayah dura jagat Werkudara wengakno permana jati aja kleru ya yayi. Wah kaget dinono wujud Kresna loro cacahe. Aja mati tanpa aran. Kowe engkang aja mati tanpa aran. Aku Nata Ndarawati. Lah kok dadi aku ketemu karo wujuding Nata Ndarawati. Yen ngono kowe engkang sesingna Nata Ndarawati kang bakal gawe banger bacin asmaning Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kowe engkang lembut pustaka Jamus Lima Sada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa. Engkang gawa pustaka Jamus Lima Sada wujuding Nata Ndarawati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja lakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna. Tak balekke pustaka Jamus Lima Sada. Waton wis bedah diadani Nata Ndarawati. Werkudara, kowe aja kleru. Kowe aja ngawu gawar-ngawur. Aku kadangmu Nata Ndarawati. Aja mbok picake Werkudara. Mati kowe. Wah. Sang Arjuna Esmonyo Esmonyo kang kamanungsan kasreban tingkah ing mungsu piye Janaka Koko Rabu nyoto mboten jamak limrahipun menawi Nata Ndarawati tandhangipun kados mekaten Koko Rabu ingkang rayi kasoran nadyan Kakang Mas Njodipati ugi kasoran kelawan Nata Ndarawati ingkang sajaipun sampun benten kalian paduka Kanjeng Koko Prabu Janaka wonten paring adhawuh sak bisa-bisa tambaken lakune Ratu Ndarawati ae
kok ora bubadhe tindak dateng mriki. Aku tak golek jago ingkang sak murwat karo kekuataning Kresna kae. Togang nyare wangsit pindha kumbang ngajaping matu sarining tawang ing ana pandhita muda sapa aku pandhita kliyang kabur kanginan mendung kebaraten ing endi tibane ing kono papan dunungku yen kowe takon karo aku begawan Waskita Jati begawan Waskita Jati ya jenengan sapa? Tepung kena Tandrawati Prabu Kresna, Penemban. Nadyan muda tumaruna nanging dak sawang kekuwunge kaya anelai. Cetha lamun panjenengan pendhita ing nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen ana Tandrawati nyuwun tulung kan Penemban Waskita Jati, Penemban bisa paring pitulungan kalawan Tandrawati. Sinuwun. Kepasang Yogya katujuh ing ngene dene dina samengko aku nedeng lakoni tapa ngrame. Tegese tetulung marang sak pepadaning urip. Kersaning Sinuwun Darawati kepiye? Aku duwe mungsuh. Ya kuwi wujude tan prabeda kelawan aku ingkang gawe lengsem ing Nata Darawati. Sarta nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sada. Waskita Jati yen Penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingkang wujude tan prabeda kelawan panjenengan ingsun. Aku ingkang bakal paring apa ingkang mbok suwun. Wena dalah. Wong tapa ngrame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa. Sinuwun Darawati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngopo wujuding mungsuhmu. Iki to sing sesinglana Tandrawati. Iki sapa? Pandhita kliyang kabur kangenan Begawan Waskita Jati. Ayo Sinuwun Darawati, kowe bali kaya wujud sejatimu, kowe ora sandadak melu-melu perkara iki. Pengin mati sampurna. Ayo gage patrana Waskita Jati. Ora tatanan jebul kekuatane ngungkuli kelawan Werkudara lan Janaka ya Waskita Jatak ungkuli pustaka jamus lima sada lakon babar satining wujud prigel karo Waskita Jati iso tak rebut pusaka pustaka jamus miyang jimat lima sada nyaketo kene Nata Darawati ora kelakon mati dening aku derajat apa. Oh!
Bungkuli Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada Ical Wujuding Nata Ndrawati Wenteh nenggih Dewaning Panggoda Panatoni Wang Mikulon Mandya Bathara Durga Tobat mati aku Pak Mas Kito Jati aku ngaturake panuwuning yang tanpa pepindhan sinuwun ndak aturi nampa pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada iya pusaka ndak tampa ilanging nata Ndrawati jebul sesinglaning Ndya Bathari Durga anceng kepara nyata ning gumunku dewaning panggoda pangrencana lah kok dadi wedi nyawang pasuryaning pandhita muda kang aran Mas Kito Jati mongko miturut petunganing Nata Ndrawati mung ana loro ingkang dadi mungsuhing Bathari Durga sarta diwedeni dening Permoni siji Kakang Semar loro Ragil Pandhawa wenteh Sang Sedewa Prabu lo ngantarkan bekti kula kunjuk iya iya Sedewa ora dadi ngopo bingung raos sing mana kula kula kedah mapan wonten ing pundi tumuli kula memba pandhita namipun Mas Kito Jati yayi kaya prayoga kaya mengkono ora ado-ado lungamu saka negara Ngamarta inggih kasinggan mekaten digoleki dulurmu tuwa sing nundung karo kowe Kakang Mas Werkudara iya mangke kula nampi duka ora ana aku yayi Mimba pandhita Amas dadi pandhita enom sing mungsuh Kresna mawi inggih wah Sedewa wonten dawuh ora sawedi karo aku jebul kasunyatane bener kowe tinimbangane Werkudara mulo nadyan aku tinemu tuwa ning nyatane aku luput aku isin njaluk ngapura karo Sedewa iya mboten dados menapa Dher Sedewa titahing ing gumelaran wonten jagat menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati mbok menawi Kakang Mas nembe kesupen dhateng kawontenan. Yo. Ragil wonten dawuh diarep-arep barep kakangku Nyang Karang Kadempel. Kresna kakangku pusaka Jamus Lima Sada aturna barep kakangku Werkudara Sedewayo budhal Nyang Karang Kadempel. Thank you.
Bondoro, Kakang Semar, Pustaka Jamus Klimasada wis bali marang para Pandhawa. Pandhawa wis jangkep 5 cacahe. Ya kuwi Sedewa ingkang wis bali dadi ganeping para Pandhawa. Ah, syukur-syukur, Ndara. Waras kula. Kula pun waras. Awak kula wis kepenak. Mergo kanthi Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki mujudake tetunggalanipun antawisipun Nalendra lan kawula. Nalendranipun sinuwun Puntadewa, kawulanipun kula wakili manunggaling kawula lan Gusti saged mujudaken satunggiling negari ingkang gemah ripah Loh Jinawi. Gesanging para kawula embanipun sami gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman, kebak karukunan lan kabagyan. Mboten wonten raos cecengilan, mboten wonten raos dardah antawisipun setunggalan-setunggalipun. Mugi-mugi napa sing kula jangka kayangan saged mawujud mapan wonten negari Ngamarta, saengga sugenging para kawula sak negari Ngamarta embanipun gesang wonten ing kayangan.